yakin ali-ali ini li ngeri li, rik, krik. Ali-ali ini rik yakin li, bukannya dong ngoyok rik. Iya. Oh? Si dong ngoyok sama? Kayak ngawat tuh, boh. Bukannya dong ngoyok rik, ngeri rik, yakin gue. Iya, combong rik. Wih, kalau gue. Combong wulung rik. Iya. Rik gue, yakin. Bocah apa rik ya? Oh, tis tau? Bocah di rakat tau. Iya. Di. Iya. Tengok ke. Iya, kuwi po. Kecilan ku mbiyek kok piye? Yo. Kelir marip. Biasa bae nyawange ho, dumane padha apa? Saiki, Pak. Hah? Saiki ngungguli ho, nyong. Ho, prele. Pre nyorak rek ireng apa putih? Putih. Putih ya? Mangan kowe. Tak sak mangan kowe ngalem nyong langsung. Arane sapa? Gofar. Sapa? Gofar. Terkapar. Sapar. Oh, sapar. Kaya bulan sao. Apa namanya, Pak? Sapar. Ulan sapar. Monggomu. Sapar. Mulut. Sapa? Gopar. Oh, gopar. Nyawange kemes yo. Oh. Pengen ngecrok tapi wong tuwa ora wani. Mas Gopar. Iki sapa iki? Oh, ndek sebelah. Dian sebelah. Dian sebelah. Oh. Di sekolah. Si. Kelas piro? Kelas 6. Orang muda-muda sih 6 terus. Ah. Wingi 6 bikin 6. Pertahan? Wingi pernah kaya kelas 6 bikin 6 maneng. Ora pengin kelas 6 ora? Pengin. Pengin. Pindo tahun ngarep berarti yo. Ya. Oh. Sekarang enteni sebelah mateng yo. Ya. Tak pedhai yo. Engko nek jawabane bener, sebelah ora usah bayar. Tiap. Siap. Itu yang dia segi mantep ki. Antepan ki yo. Cilianmu biyek kaya kirik dari nirik. Gopar, pedhane kaya piye? Bedane ojek karo jam opo? Nek ojek muter-muter ngeterke wong, nek jam muter-muter nyilekke wong. Kelas sekolah yo iki. Apa? Hah? Dudu utek iki isi urung terkontaminasi kaya iki utek iki wis terkontaminasi wis terkontaminasi karo Rik. Karo iki. Angal Rik. Utek iki wis ter apa ter apa ora provokasi terorganisasi. Iya iki. Iki gurune iki gurune. Terimunisasi. Iki gurune iki. Terkontraksi. Oh, terinjeksi macam-macam gitu. Imunisasi ya. Iya, terimunisasi. Penyakit ya, Pak. Ah, kayak delok cengker jebule menang-menang kok. Datare ora cengkelan tis. Jebule langsung diterima nang tekan jero ati yo. Datare wong iki ora duwe ati yo. Karena lho gua. Gopar mau jawabannya apa? Bedane ojek karo anjam. Nek ojek muter-muter ngeterke wong. Muter-muter ngeterke wong. Nek jam muter-muter ngelekke wong. Muter-muter ngelekke wong. Heeh. Masuk akal ora, Pak? Masuk. Masuk akal, Tis. Masuk. Udah cokol lagi pinter. Ketara wis ngeleh berarti. Ya at mau awet bar bedu kok tekan nyamene urung bele-bele yuk. Nanti orang terke anake, orang jemput gitu loh. Demi sapa jaremu? Demi matahari. Sebole yo. Iya. Tenang kok, mentean lek, mentean. Bapak closing api ki. Ya. Iya bener. Wes ki, bener apa salah jawabane Gopar? Nek bener mantu o salah gede kok 1 2 3. Kowe dhisik. Dan mripate ngeri. Iki calon lurah iki. Calon lurah iki potongane. Orang rego kok. Orang rego ya karepe Pak Lego, Pak Kramat Sari, Pak Masir Sari, apa Pak Panjang, Pak Ngendi. Panjang apa no? Yumbu, ono panjang. Ora panjang ono? Pirang meter dawane? Semeter. Semeter kae. Ora kowe semeter tok. Panjang semeter, kurang dawa. Rik, nggih Gopar, jawabane kok kowe mau ho. Bener apa salah? Ora apa Gopar. Mulut Mas. Gopar. Eh, Pak closing mono langsung ah nyautan. Mau ora dia lemes. Urung nyaut mau. Iya urung nyaut. Oh jengkel, jengkelan langsung mutung kok. Mutung. Tol. Tol. Walamu lho gua tol. Bener apa salah Tis? Ya kok Tis mah. Rik. Iko par. Iji. Loro. Telu. Sebelah gratis. Oh, mangan oh.
Ayo. Iya. Iki sing ngaran sawang-sawangan. Apa sale? Mbo nang apa? Iki dipangan. Dipangan nah. Pokon dipenelengi otok. Yo ora wer. Dipangan. Pengin, pengin mesti yo. Pengin no. Wis kacang besok sungguh. Pengin siji ah susu ning kene beto ah. Karo ngendi? Karo sing nang omah beto ah. Beto. Iya. Nang omah campur asin. Lah bongko karo kowe asale. Campur keringet bener apa? Bongko karo kowe nang omah susune jarene. Ono bejo rasane manis, kadang-kadang rasane pahit susune. Kayak uripmu. Eh, sandak kowe. Pala kowe tangi telu. Hah? Kowe tangi telu. Parangan kowe karo kaya. Rasa kakak yang membebet yang dari blindingan kue. Ya Mas Gopar tau. Kan kuro kan? Syukur. Pria-pria syukur-syukur. Gopar. Par, panas apa? Panas. Bocah ini. Ya kudunya bocah ini kok ya kaya. Wong tua ini kudunya ini bocah. Sanjalnya bocah apa saya? No. Ya wong tua kalau bocah kok kaya. Kalau bejane dan anaknya. Tapi ini anak kalau wong tua orang jaminan. Oh, iya, curhat meneh gitu kali. Damoni. Maksudnya kok damoni di AC sih? Oh, panas ale kok. Kan iki panas iki umup. Ono. Iki mangan iki nyon damoni kene yo adem kok yo. Kurang iya. Para sesat ajarane yo. Yo muga-muga anak karo wong tuwa kaya wong tuwa karo anak kok. Dadi ora aman-aman ora hitungan. Mung biasane yo kan ono sih biye bapakmu sing kene kan ngomong karo aku emane wong tuwa karo anak iki gedine sak klopo tapi emane anak karo wong tuwa gedine sak upo kuwi yakin omongan bapakmu sing kelingan yo temune kapan ah karo iwak logo ki angel lalenan iwak logo kandhane yo angel karena susunya rasanya pahit kok ya ada asmasi ya orang yang orang terus kontrasep kontrasepsi injak ini guys episode dino ini rambung oh sing bejo Mas Gopar Gopur bapakmu sing bejo Mas Gopar mangane sebelah ngombene es teh oh surga dunia deh lagi ngombene siapa ya nyombie orang iso kaya gitu yakin orang apa asalnya pak hah orang mampu mbie jasa ini bejo yakin oh kaya setel sebelah bebas susu nyong oh pas tua aku tumbe susu sampung barang hah masa pertumbuhan kok cengenyek kue iya lebih aku sih mau yuk mau ndok kue aku bocamu le ketemu mana minggu ngarep gak jam walu di nongahat oh assalamualaikum.